Suka ngenjang, Mbak Anggi. Suka ngenjang. Gua halus tenan ana wong itu. Ah iya. Ora ngono kuwi iki. Wong omahmu ndelok. Wis yo ben ndelok yo ben kok. Ah iya. Ora apa-apa iki rak meng guyonan manggung. Ah iya, ki dadi mbombong sinden ngono kuwi membakar semangate kanca-kanca. Oh iya ngono. Kaya Mbak Anggi ngono kuwi. Wah, aluse anggur disapa. Sugeng njang Mbak Anggi. Nggih, sugeng njang. Wah, alus. Iya. Terus nek Mbak Niken, Mbak Niken, Mbak Yanti ngadeg. Sugeng njang Mas Dalang. Nggih, sugeng njang Mbak Yanti. Piye ana awak? Ana bodi ngono. Jane nyimpen perasaan apa piye to Mas Juang? Ampun disimpen Mas Juang. Engko ndak mambu nek. Ya, nek wis ya meneh iki wis geseh to. Sing geseh ya sing ngomong kok ora. Ha iya. Saya tahu. Abdur sorot lintang kanggo mata. Tetesannya mati ratri Yeah.
jenggal jroning radrudung kacarita amung sanghyang pratangga pati cedhul saking brangwetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandra kang bisa merbawani jagat raya dupi tatah sing kamandyan dewasane no mau kawu susu wanjine wus ngancik goro-goro. Suka menggoro tumbak minta tete kanopo sumo waro si Arsmati mintuno Eka Dwi Trisatur Ponco Sajato Astro Astro Novato So
matur sembah nuwun. Jam kalih langkung 3 menit alhamdulillah pinanggih wonten ing laladan Kalurahan Wilateg kapanipun Karangmojo saged kepareng nimbali Petro sak rombongan matur sembah nuwun sanget kula sakonco saged pinanggih kalian para warga wonten ing laladan Wilateg Karangmojo mriki matur sembah nuwun bungah kang tanpa upama ora kaya bengi iki bungahku tanpa rabeda artine apa ya kuya ora kaya bengi iki rasa senengku konku bisa mundi dawuh saka ngersane penyari Bapak Dr. Andes Sutarsono nggih minangka sing mandhegani adicara bengi iki penyari Bapak Dr. Andes Sutarsono angsal mandat saka panjenengane Bapak Capres Cawapres 2024 liyane Bapak Ganjar Pranowo sartane Bapak Mahfud MD matur nuwun ning atase bengi iki adicara pesta rakyat Ganjar Mahfud 2024 muga-muga bisa sak terusé sembulur bisa sak terusé langgeng amin mboten katalumpen dalu punika Petruk sak rombongan betaken sinden cacah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 engkang sunggal menika nembe izin awit nembe nandang gerah walaupun Ibu Liliawati menika kala wingi nek mboten klentu menika menjalankan operasi pengangkatan batu ginjal nderek tetunggu mugi-mugi panjenenganipun Ibu Liliawati enggal pinaringan sehat dipun angkat penyakitipun iso wayangan meneh nyambut gawe bareng meneh sak manggung karo Petruk lan kanca-kanca ansor laras matur sembah nuwun aku arep nembang apa ya ngenteni kanca-kanca sik kadetos ma aku nyawang selendang biru lampu turu jadi mau goro-goro ora di lampone ya ora apa-apa aku perjah mripatku tak lek remke ketap ketip kaya efek lampu blit kaya semen aja digugah kowe iki ngimpi ketemu widodari kayangan Dandang Mangure iya monggo Mbak Anggi selendang biru selendang biru among enaki Naratakan batin setiamu selendang biru enggak tetap apa? Tetep ana janjimu dibacotke playon Mas. Nggih.
Diiringi playon songo ngene iki jan krasa tenan yojane. Ha iya. Awake dhewe wong yojo kuwi ya nggunakake iringan yojo. Ngono to. Ha iya. Ning saiki nek nggung apa nek wis bar-goro-goro nganggo solo ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo sing penting keprake tetep yojo kok le. Kandhane kok to. Iya. Nah, ngaturaken gunging panuwun wonten ngarsanipun Bapak Ganjar Pranowo sartanipun Bapak Mahfud selaku Capres dan Cawapres 2024. Ya, dalu punika ugi ngaturaken panuwun dipun suprot. Apa suprot? Semangati kula didukung support system. Nah, support system. Bayapun Bapak Dr. Andes Sudarsono matur sembah nuwun. Ya, jenderal kureng. Ah iya, aku ya dong. Aku dolan nang gone Mas Ron iki kabeh dhisik apa paringane saka Pak Sudarsono kuwi nang omahe Mas Ron iki kabeh. Ha iya. Koper-koper gedhe-gedhe rek. Ha iya. Lintiran mobil ya entuk. Ha iya. Wilis. Ha iya sing gedhe kae. Sing gedhe abang kae wingi ditabrak bis. Ha iya, Saudara. Prihatin Mas Roni, mugi-mugi ndang utuh neh mobil. Ha iya. Syukur-syukur dijoli anyar karo Pak Jenderal. Ha iya. Ayo jaman saiki golek mobil ngono kuwi sing anyar gris iki ya ora ana. Ora ana maksud e iki ya sing gawean lama. Ha iya. Ning sing iso apik no lho nang maksudku kuwi. Ha iya. Matur nuwun. Tak nembang rujak jeruk. Oh iya. Biasane ngene iki wangune ya sinom sik. Oh ya sinom, Petruk wae. Oh ya. Sinom Parijoto ya le. Heeh. Nggo sing neruske Mbak Yanti. Manut, Truk. Ha iya. Are sapa wae manut? Lah iya, heeh, tak bukanane. Ya. Lo dolaku. Tam suarane Mbak Yanti. Ha iya. Ya mung rada gantem mergo lagi isi. Ha iya. Ya dimaklumi. Kandhane ta. Sing isi sapa kira-kira? Sing isi sapa? Kok ora maksude sing isine sapa? Kas. Berarti sesuk bakal dadi motor duiten anakmu. Ati sing nganggo det ki. Ha iya. Mangga Mbak Yanti. Kok kayak Pak Ipung. Oh,
Sastro. Bengi iki anak sing lekas gleleh. Sapa? Sing bedhug kae. Wah. Lah ngopo? Sorjane dilintring-lintring nggon tangan sing kiwa tok meneh. Ha iya. Mergane, mergane bar oleh lintiran gelang. Sapa sing ngenehi? Ayo panjenengan ningsun. Oh iya. Wah tenan aku angger apa malam prei ngono kuwi terus di WA Mas Ulis. Ngebiar apa? Turu sore sih, ngebiar pak. Oke, meluncur. Aku masih melang-melang. Lah ngapa? Aku mesti balikin gawa ya sekarang aku. Ayo rapa-apa kok. Yang jeneng dono weweh karo kanca-kanca yang kudu. Nah ya aku jeneng kelas tenan. Ayo. Wong ya aku ya ora tangguh kok. Ayo. Enggak mbak. Yanti. Kepati pipa ku anyar. Iya. Hamba kangen nen lajeng panjang tangi. Iki sing marake isi ya kuwi. Apa nang ayan? Sapa kira-kira? Ala sing kira sing rumangsa rak ya mesam-mesem dhewe. Endi ta wonge mau nggih? Oke. Ngawur ora. Menapik siang.
Ipong galo. Mas Mu disemangati, Mas Sulis disemangati. Nah, biasanya mana semangatnya Sulis? Sulis, Sulis. Isin gae, ha isin. Ayo. Kayaknya nengke tenan kok reng. Ayo. Mayang ditunggaki kae genah semangat. Ayo. Heeh, tenan, tenan. Ya. Ayo nembang jole. Ayo seragen-seragenan jurang yo. Ayo. Kemau sing ora ngadeg Mbak Yanti karo Mbak Anggi. Oh ya. Karo Mbak Yoga arep urut saka kene apa arep saka kono? Ayo saka kene. Mbak Anggi ta jene. Ayo. Mau ana pamundutan dadi ati kok le. Oh ya benti pinangkane Mbak Anggi ya, Dru. Ah ya. Nah, Mbak Anggi jumeneng Mbak Anggi. Sugeng Enjang, Mbak Anggi. Sugeng Enjang. Wah halus tenan ana wong wedok. Ah iya. Ora ngono kuwi iki. Wong omahmu ndelok. Wah ya ben ndelok ya ben kok. Ah iya. Ora apa-apa iki rak meng guyonan panggung. Ah iya, iki dadi mbombong sinden ngono kuwi membakar semangate kanca-kanca. Oh iya ngono. Kaya Mbak Anggi ngono kuwi. Wah, aluse agar disapa. Sugeng Enjang Mbak Anggi. Nggih, Sugeng Enjang. Wah, halus. Iya. Terus nek Mbak niki kan Mbak niki kan Mbak Yanti ngadeg. Sugeng Enjang Mas Dalang. Nggih, Sugeng Enjang Mbak Yanti. Piye ana awak? Ana bodi. Nembang nggih Mbak Anggi. Hati-hati ngerusaknya bawa langsung mawon. Oh langsung mawon. Oh iya selak garing. Oh,
sami-sami. Duh, iki judheke ra kaya wong tetukan to. Apa? Bakul karo wong tuku kudu disidhisian ngomong matur nuwun. Ha iya. Kowe entuk-entukane bareng kaya ngono. Ha iya. Jebang tanggamu to kae Bim. Sak anu alumni dhisik kaya. Heeh. Ha iya. Ayo nembang meneh. Ya. Mbak Yanti. Mas Pinto kan duet karo ibu hamil. Iki mesti gur arep ngungkit cerita masa lalu. Dodol sejata karo sarung. Ayo Mbak Yanti jumeneng iki apa ana sing ngersake ninggal katresnan? Sapa le? Penyanyi Pak Amin Yudi Widodo. Oh iya. Mbak Yanti jumeneng. Ya, rasa sepoti. Rasa. Rasa. Metengi rasa sepoti. Jane nyimpen perasaan apa piye to Mas Juang? Ampun disimpen Mas Juang. Engko ndak mampu nek. Lah iya, berarti iki bakale 5 sasi utawa 6 sasi ke depan golek sinden pengganti ya rek. Oh iya. Banjeli, banjelan. Oh iya, haa. Golek ya. Wis manut. Ora apa-apa to? Oleh to. Lah iki ki ora iso gedhe kok. Bersemene terus. Lah ya apa ya ora arep tambah umure iki kok. Aku ki ngene lho mesake nek wong gerbini saya tua saya saya gedhe kok. Ora. Apa wingi melu periksa apa piye? Kok yakin men. Lah jare Mbak Ni kan kok. Aku ditelok awake yo mbledak semono wong wingi yo. Iki kopen nek ngene iki mergane. Hah? Kopen. Kopen. Oh lah yo nek wis ya meneh iki wis geseh to. Sing geseh yo sing ngomong kok ora. Ha iya. Si Daud iki. Si Daud. Si Dora kok si Daud. Ha iya. Kowe iki. Ayo Mas Gimbol, jahe pongke Mas Gimbol. Kowe iki. Ya, ayo. Oh.
sasuryane wis lesu banget. Lah ngoten iku lho. Sesuk sang ember ya, Mbak. Ayo saya tua umure iki. Ah iya. Ah kancane Bu Tia, ayo Bu. Iya, Mbak Di. Ayo, Dek. Enggak, Bu. Saya tak ngunjuk. Ah iya. Ngelayari. Ayo. Ah kaya, ya. Kaya ngene lala. Wong wedok gagah ya iku. Iya. Nah, ayo Dre, anu Mbak. Iya.
Suryo nanging patang neng mripatku sinare rembulan susahe atiku tresno sing tak coba bener motor nuwun ya saneng saneng kalau